Manuke halus, legi nyenengke. Manuk kok legi. Manuk legi cara ngendi? Manuk apa? Jungkel ning nggon sirup. Dumeh bodohe. Manuke terus melu bodo. Iya. Mbok nek ora kuat tuku sing nggo nganu kae aja nganggo sirup to. Karepe ben lunyu ngono. Halo. Pripun? Kok selentik lho. Lah kok diselentik lha apa luput? Ora kudu luput kok nyelentik iki sak. Ono kowe nek nyelentik arep ora luput ketok selentik ngono kok. Karang ngeyel kok soalé. Ya karang wis garing kok ya nganggo sirup to. Nek kuping diselentik meng abang. Lah aku ki rumangsamu, aku sok nyelentik apa? Alah, dadak tenan. Lawoya. Mbah Sarno, Mbah Juru Kunci arep nderek nembang. Oh iya, ki yang ngaturke salam-salam. Ya, ana ngersani sedaya para warga masyarakat dusun Wotawati, Kalurahan Pucung, Giri Suba. Mak ya. Sartane go ngaturke salam kanggo Kadang Muda-mudi Karang Taruna, uga keluarga besar Mansatu Gunung Kidul. Ya, uga kanggo paguyuban Pandaki, uga pamirsa live streaming. Ya karang mambeng iki ora ana sinyal. Ya, dadi kepeksane live streaming tunda. Lah iki alhamdulillah mbeng iki ndelalah kene iki ana sinyale, Nduk. Iya, kene akeh sinyal, ndelalah dienggo streaming ya kuat. Ya, dadi mbeng iki insyaallah streaming ya, Mak. Ya, insyaallah disiarake ning channel sing subscriber 150.000. Woi. Wis 100.000 ning urung entuk silver play button. Ya wis ora apa-apa. Matur nuwun. Ya. Ayo, selak kepengin. Ya. Aja ngasih iki mengko kentekan wektune. Terus karepmu kepiye? Penjane Mbah Waloya di jumenengake, Nduk. Iya, ket mau kok katone wirawiri ngalor ngidul ngulon ngetan. Ya. Disepoti lagune apa? Ya ben jumbuh karo penjane Mbah Waloya sing kaya kewuan mbuh nadayudan mbuh ngopo mau. Wirawiri ngalor ngidul ngulon ngetan lagune wirawiri kanggo nyepoti Mbah Waloya. Monggo buka jaipong, Mas. Kalian kan garwa pisan mau.
Nuwun Pak Jange. Monggo Mbah Waloyo nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kalujengan kasarasan tuwin karahayun mugi tansah mentah dumateng kita sami atus syukur wonten asanipun pangeran Maha Dina kula miran sami tasih kepanjenengan waras. Kali sing sampai kula seping rubeda jumeneng yang kinayu sebut ingkang tejo ayu kang kaestu pajuki kang kaesti gagah ingkang jinangka. Amin. Amin. Aku tetep ngeluh-ngeluh lho, Mas. Apa? Sampean mau metu saka nggon regol kono kae dipayungi to. Heeh. Ibu-ibu lalok elek banget e. Piye? Sarimen mau kemana? Ada geledek munyuk. Lakuan, aduh niki bojo kula ya aku ngono. Sampe Sarimen jenenge Waluya. Ning beda karo Mas Yusuf. Pripun? Mas Yusuf medhun saka mobil. Duruyuk mbak-mbak ibu-ibu muda-muda dong rangkul dong. Cipika-cipiki mesti. Karang wong ganteng yo ya. Do kecipak-kecipik. Cipika-cipik. Cipika-cipiki. Nek cekipak-cekipik wong kecai. Aku medhun saka mobil tuh bapak-bapak ibu-ibu guyu kabeh. Kaya wis kenal aku. Terane tekne ritut celana ki ora ngulon, saka etan bali ngetan, saka kidul bali ngidul, saka kulon bali ngulon. Lah sing saka dhuwur kuwi aku wah angel iki. Nek iki alhamdulillah papane Bawero ya Pakne ya eyup kabeh. Nek upamane ndelale udan piye? Lah yo ngeyup carane kaya moan. Ora nek udan terus ngene iki sampean nak ngeyup nang ndi? Lah nek kowe ngeyup ning ndi? Nah aku pilih nang nggon ngisor kotak kene iki. Iki rak troco. Heeh. Dadi kowe ngeyup ning ndi? Iki ketrocoan. Ya ora bae nek nang ngisor kene iki. Tetep ketrocoan. Ngisor panggung. Ketrocoan wong udan troco. Omah kono kae. Troco ketrocoan. Ha nek sampean ndelik nang ndi? Lah nek aku yo metu ning jaba. Oh kudanan. Nek ora ketrocoan. Oh iya Mbah ya. Lah yo bedok ketrocoan. Nek di logika pancen ya bener pancen ora ketrocoan. Perkara telese padane rak jenenge ora ketrocoan. Nggih, iya. Agemane ya padha karo Mas Dalang sampean. Senengane madan-madani lho. Iki malah para pradonga wiyaga pengrawit. Iki nek ora ngadep gamelan terus ning alas malah ndarani kuntul baris lho iki. Kok senengane terus. Kaya apa? Kuntul baris lho sing Manuk. Oh, manuk. Putih-putih. putih-putih ngene iki. Kuwi kok senengamu arep rada nyengkerem sithik men. Lho ora takon wong ya urung cetha. Iya. Ngaturake wigatine Mbah mbengi dalam rangka memperingati hari ulang tahun yang ke-20 tahun Paguyuban Dusun Wotawati. Oh nggih. Disingkat PDW. Oh iya. PDW. Ngaturke selamat sartane ndongake panjenengan menika piyai sepuh nuwun sewu wong tuwa kuwi metu-metu wis nggawa. Dadi ngendikane sampeyan ki mesti bakal berkah lan lumusi. Dadi mang ndongake muga-muga para warga masyarakat kene iki sakwise memperingati 20 tahun Paguyuban Dusun Wotawati muga-muga tansah ngrembaka kuncalan jayang bawana ya Mbak. Amin. Bebasane sampean ki piyai sepuh, idu mawa wisa. No idone dadi kadhas wis. Nggih, matur nuwun ngasanipun PDW nggih. Leres ngaten. Mugi-mugi sasampunipun pangetan ingkang kaping 2 menika sasampunipun menika warga pinaringan guyub rukun ayem-ayem tata titi tentrem. Amin. Ingkang merantau ya kathah rezekine sukses apa sing dikersake jubuh apa sing ginayu satemah mengko nek wancine kundur ning Wotawati tansah pinanggih suka lan basuki. Amin. Mboten kata lumpen matur nuwun wonten ngersanipun Bapak Pak Parmin. Pak Parmen sekalian Ibu Nggih. ingkang sampun kersa nimbali kula kalian Mbah Waluya. Nggih. Wah, tenan kok yen jenengan kok ya pirsa aku sesuk ki pipil dadi. Piyai pengerten kok Mbah. Nggih. Jenengan kok diampirke napa mboten teng daleme Pak Parmen? Mpun ning kasep lah kula pun tekan mriki Pak Parmin pun lenggah teng mriki. Nggih. Donge nggih ajeng diampirke kula ya pengin banget mampir ke sowan ing ngersane Pak. Diparingi napa-napa mesti terus digo mulih aku. Aku ya mikirke kowe kuwi to, kuwi sing jenenge kirmah ya kuwi. Apa kirmahe? Dasare mikir omah butel. Wonten pamundutan menapa mbok bilih saged kita pinanggani sedaya. Monggo kula nderek Mbok Jange. Iki maca Nawala 1 mbaka 1 Mbak. Nggih, nek bareng angel. Nggih. Ora bedane nyopir kuwi mau. Ayo nemae kok. Kose jenengan iki nek ngendika ki sok nyemelangi lho. Lah kandhane kok mulane mawa wisa tenan to. Kuwi iki bar ngetoke banyak nyopir ya dhewe mosok wong loro sopire gamelan kok.
Pripun? Sing siji Kedadean. nyekel handrem, sing siji midak gas karo nyopiri sampean iki nek ngendika. Lah kuwi nek tekne mobile BSK. BSK apa? Bosok. Lah nek ya dadi nemahi ngendikane jenengan ya. Mulane nek nyopir ki ya jamahe bojoku nang ndi iki aja nyopir dhewe. Lah nek nyopir wong loro ki ya rebutan. Sijine nyiwokke nang ndi. Tegese nggawa sopir pribadi ngono lho. Wong sampeyan wis ora permono. Ngawur. Nggih, niki saking panitia. Nggih. Nyuwun podang kuning kalian gubuk asmara. Nggih, nggih disentikani ya, Mas. Ya. Terus iki Nawala Sugeng Dalu Mas Yusuf, Sugeng Dalu. Kula nyuwun lagunipun podang kuning digabung wae, Mas. Iya. Nggih. Saking Pak Tukino TN Mandiri. Wah, iki juragane seafood, Nduk. Iya. Nggih. Pak Tukino Gelung lho, Mas. Nggih, lho. Sing kagungan kapal ning Sadeng kono. Pun nate nimbali temen mriku panjenengan ya wis tau tindak rono. Nggih, iya. Terus iki wah iki akeh banget. Sugeng Dalu Mas Yusuf menawi kepareng badhe nderek nyekar Sinomari Jata mewakili paguyuban PDP, paguyuban Dusun Pucung mengucapkan selamat ulang tahun yang ke-20 tahun kagem paguyuban Wotawati. Semoga semakin ngrembaka. Allahumma amin. Ya, saking Pak Sumono. Ya. Diaturke. Ya. Terus saking paguyuban Dusun Pucung ugi menika nyuwun podang kuning kalian sesideman. Saking Kopral Tanjung Priok. Wah, iki sedulur-sedulur rantau kondur kabeh. Iya. Sedulur rantau kondur kabeh, monggo sing kondur ki raja sawer kabeh ya, Mas. Iya. Lah kuwi jenenge sukses. Nggih, lha kuwi Beto kalih bojo kula niku. Pripun, Dek? Dadi pamite saking omah niku merantau. Nggih. Pamer aku wis nang Bali, terus nang Lombok merantau pirang-pirang tahun. Mangkat kak nganggo kathok kolor mulih kok sih tetep kanggo kathok kolor. Lah mbok ya paling ora kena kemajuan ngono lho. Untuk memajukan masyarakatmu lho. Untung tak aku ki mangkat nganggo kathok kolor mulih sing nganggo kathok kolor. Lah nek wis ora katrokan kuwi repot aneh. Jenenge ya wis ora waras kok. Malah mengkhawatirkan. Iya, Isih ajeg. Heeh. Nggih, diaturke sing alus-alus iki. Iya. Podang kuning. Nggih, puding konang. Iya. Golek sing bar biaya. Nggih. Pak Parmin mangke ngersake napa paring pangandikan mawon. Nggih. Pun mboten saji kupek. Jula-juli lagu aja. Oh, jula-juli medal-medal. Iya. Nggih, mangke pun sendikani Pak Parmin. Bu Parmin nggih, jula-juli. Nggih. Pun dhewe-dhewe lho niki permintaan. Lah kaya dhewe boncengan lho iki piyayi suami istri kok ndak dhewe-dhewe. Ana bane gembos kok boncengan. Nggih, podang kuning peti kancane karo penjane Mbak Anggi. Ya. Ayo nak ngatekna. Ayo nggih. Kene. Wah. Kene nduk, sayu ana bocah kok kaya potelot. Kene. Mboten disepati to. Oh kaya ngene kok kepotelot. Kene. Wah, anak wedok. Awas kabur. Saking cilike iki lho. Sian. Sugeng Dalu, Bu. Injih sugeng dalu, Nduk. Bahwa Wis dipitrahi ro Pak Demurung. dereng engko neng kono le mitra iki ning ngarepe piye akeh ki sini nggih. lho kan menunjukkan nek jenengan ki lomo ngoten lho. Aku rasa ditunjukke wis genah lomo, wis percaya. Kene. Wah, jane iki ora kangelan ngongoti lah wis cilik. Sembrono. Podang kuning ya, Nduk. Podang kuning. Suwe ra kepenuh. Kepethuk. Jenengan iki kok. Wedi kene. Iya. Bawani, Mbak. Bawani, Nduk. Nggih. Nggih. Nadyan Ora usah nyawang karo Pak Demu. Mau tak let-letane. Sampeyan nyureng kowe ya ngopo to? Well ya karo putu apa ya iki wis ilang walang sangkret iki aja. Desuhin. Non. Niku Amit Sewu niku mboten nyureng niku mboten. Lah pripun? Jen pun rupane ngoten niku. Nyureng. Lambemu lah. Kok pindah kono neh to, Mbah? Lah pindah. Ora sing arep kok pernahke iki nggo napa? Mapanono. Terane wong wedok ki arep bawa nyuwara ki sikile kudune ngarep siji. Iya. Lho kuwi estetika, Mbak. Men suarane ki rada nyenting. Oh. Mangga Nadyan Nadyan wujud temo
peksi. Nek suarane apik. Lah, Ning kata-katane karo nglirik aku lho. Muni nadyan wujude. penghayatan kok. Oh piyai sepo diujut-ujut. Coba sampean sing ngartekke. Ya tak artekne. Iki mau nadyan Nadyan wujude mung peksi. arpa rupane meng manuk. Akewe talene Arpa meng manuk ke iso naleni katresnan. Halus manis tur Alus manis merati. Manuke alus, legi nyenengke. Manuk kok legi. Manuk legi cara ngendi? Manuk apa? Jungkel ning nggon sirup. Dumeh bodohe. Manuke terus melu bodo. Iya. Mbok nek ora kuat tuku sing nggo nganu kae aja nganggo sirup to. Karepe ben lunyu ngono. Halo. Pripun? Kok selentik lho. Lah kok diselendhek lha apa luput? Ora kudu luput wong nyelenthik iki sak. Ono kowe nek nyelenthik arep ora luput ketok selenthik ngono kok. Lah ngeyel kok soalé. Nah, ya karang wis garing kok ya nganggo sirup to. Nek kuping diselenthik meng abang. Lah aku ki rumangsamu, aku sok nyelenthek apa? Alah, dadak genah. Ora ngono kuwi, ora usah diceritak-ceritake. Ayo sing dinae sirup kuwi mau. Wasenggon kala Wis suwe ngono. Wis suwe le yak-yakan. Yayaan. Oh manuk kok yak-yakan. Lono iki yang apa wirawiri goleki. Lono tekan ngendi ndi ora dhewe yak-yakan. Golek isi podang jenar. Goleki manuk podang sing rupane kuning. Oh, jenar iki kuning ta, Mbak? Kuning ning ora oleh sing kuning. iba bunga ingatiku kok ya nganggo sirup ndak semute. Ndah senenge atiku. Ya. nyanding bisa dadi Manuk wis iso dadi obat. Ayo. Enggak. Ya, Mbak. Isa awane ngomah wis ora krasa luyuran anggoleki sing tak sayang mobeng diterangkan ku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi memang yen nganti liya kanyayang peyang-peyang angger sing tak sayang sayang
Ya, berkahe para warga Wetawatu ingkang padha merantau, Mbah. Ya. Bengi iki sinengkuyung ora mung siji loro ingkang nyengkuyung, ya. Nanging akeh banget ingkang padha nyokong ya ragat lahir ya ragat batin. Ya. Luwih penjane Pak Parmin kuwi berdharma luar biasa kanggo lumadining acara bengi iki. Iya. Iki ngaturi perwakilan saka PDP mau, Nduk. Iya. Pak kepareng ngarep Pak Sumono. Iya. Pak Surono. Pak Sumono. Pak Sumono. Pak Surono. Sunono. Pak Sumono. Nggih. Nggih. Dicepati kanca-kanca ya. Sedia nika lakon tok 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 atur nuwun niki dijoke sing nyeneng. Sugeng dalu Mas Yusuf. Nggih, sugeng dalu Bapak. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Kula niku ngefans sanget kalian panjenengan. Matur sembah. Kawit tasih yuswa 14 tahun. Oh, nggih. Panjenengan wonten YouTube selalu melihat. Kula wonten Jakarta, Jakarta Timur. Oh, terus mengikuti perjalanannya Mas Yusuf. Nggih. Saya ingat itu kadang nangis. Kalau ada Mbak Mega, tapi kok sak menika mboten gabung, kula niku sedih niku rasane. Nggih. Wontenipun Mega mendung niku. Napa? Mbok bilih sak menika dereng nggih mawon. Ingkang sepuh nggih kantun Bulia mboten wonten, terus niki Butia kula hafal kabeh mergo mengikuti YouTube-nya Mas Yusuf. Sing tua pun nggih jajah. Lah nggih. Gandeng niku saged kepanggih kalih Mas Yusuf, kula badhe nderek nyekar sak saged-saged. Mergo ngefan kula sak saged-saged nyekar namung mangke saged napa mboten kula nggih kirang prisa mangkene mboten badhe nyekar menapa menika wau Sinom Paridjata. Mangke dipun dawahaken menapa nggih ingkang sae. Aja dibanding-bandingke. Aja anu napa niku si kucing. Si kucing nggih monggo. Mangke Mbak kula niku nggih kalih ngefan kalih Mbak niku. Oh nggih. Nggih, riyen kalau kalih pun timale Pak ingkang dipun fani. Sak liyane menika sinten mawon? Nggih Mbak Mega, niku Mbak Megane mboten wong. Ya kula ngaturaken sugeng ambal warsa kaping 2 nggih. Iki menika paguyuban Wetawati khususipun dumateng Mas Parmin ingkang mandhegani saged gelar kelir Mas Yusuf ingkang kula antu-antu kuwi jaman sak monten niku pun pinten taun kok. Nggih. Menika matur sembah nuwun mugi-mugi napa ambal warsa ingkang 2 sak lajengipun saged ngrembaka. Amin. Ya, amin amin ya rabbal alamin. Kula nggih kenal sedaya kali panjenengan tapi wonten YouTube sakmenika sak panggih alhamdulillah rabbil alamin. Menika asmanipun sinten, Pak? Alah, Pak Sopo nggih. Niki non sewu Pak Nono kula tepangaken nika Mas Pri niki Mas Agus nggih. Niki Mas Yanto, niki Mas Heru. Sanes. Sanes.
Ngapunten. Bu Tia, Bu ini napa niken niku nggih. Apal nggih pripun Mas? Ngapunten nyelo sauntawis Pakji Sumono. Nggih. Kula ngaturaken matur nuwun. Alhamdulillah dukunganipun. Sembah nuwun PDP. Para sedulur paguyuban saking perantauan. Matur nuwun sedaya mawon. Nggih, sedaya. Oke, kula mboten kesupen ngaturaken sugeng rawuh katur dumateng Bapak Panewu, Kapanewon Giri Subo, Bapak Edi Sedono, sampun keparang rawuh nungkuli anggen kawula gadah damel. Matur nuwun saestu mugi kasekecan lenggahipun sinaosa papan palenggan ingkang kirang sekeca. Makaten. Oke, sembah nuwun Bapak Kapolsek dan Ramil bersajajaran. Tidak lelah-lelahnya bertugas mengingat di Dusun Utawati secara teritorial sangat estim. Terima kasih. Mugi saged nenggani ngantos paripurna. Amin. Amin. Monggo Pakji dipun lajengaken mengke awiti nggih Mbah Waloyo kula nggih ngobak sanget kalih panjenengan. Amin. Nggih krasane jenengan. Coba Mas pinten. Ajeng Sendro napa pelok? Oh, pelok racing kok. Pelok racing. Enggak. Nula ku kados pundi sing wetoke kebacut ngepek kaya ngene kok jan blas ora disenggol. Nggih, kalih wong agung, Pak. Nek disenggol mesti lali-lali nembang. Wong ngeksi Seno Wati enak nang campur gula. Kang Pati Kepati dasare udan-udan sanget suarane jan jos tenan. Jos kerepet-kerepet. Apa karo kleyane nggo apa iki? Binapsu tapa bro
Matur nuwun, Pak ngono. Nggih. Sedaya Matur sembah nuwun. Berkah barokah. Nggih. Wah, diomongi kok. Aku sing bendung sale kok nek rampung medhut ki ora eling bapak. Matur sembah nuwun. Nggih. Terus kuncoro. Amin amin sembah nuwun Pak Sumono. Iya. Dajul sareng Ditutke wae. nggih matur nuwun Pak. Matur sembah nuwun. Pak Sumono. Nggih. Dongake to Pak ne. Pokoke klasa teles sing kuwasa sing males. Amin. Klasa garing sing kuwasa sing peparing. Amin. Klasa bedah sing kuwasa ki maha murah. Alhamdulillah. Klasane diluntung oleh genduran wis rampung. Ya, monggo menawi pambutan. Mau senawala, Mbak. Nggih. Saking wilayahipun Mak Sarwidi saking Jakarta tersampun transfer 100.000. Nyuwun gubung asmara ingkang nyekar Mbak Niken. Salam kagem paguyuban Wotawati, ugi kagem IKG Korwil Bekasi, matur sembah nuwun. Ya. Masuk rekeninge sapa? Mbak Niken. Mbak Niken ki mau saurunge wayangan saka wayangan Gedang Sari ki wis nampa jog campur sari. Ngono kok ya isih gelem nampa saweran. Ya ora apa-apa ya. Nggih. Ki mau aku nampa dawuh saka panjenengane Mbah Juru Kunci, Mbah. Nggih. Wal. Nek panjenengane arep nderek ngregengke swasana. Ya. Nggih. Di apa di papak Mbah Juru Kunci niku niku kok. Monggo kulaturi papak. Kulaturi papak monggo Pak Kunci. Iya. Monggo. Wah. Menang. Nggih. Weh, Lah kok muni? mulane nengah mawon, mboten jero. Mriki-mriki gua. Oh, dibarsake gerah napa? Wah niki pun pokoke parah sakite riyen. Ning alhamdulillah niki nggih awit purbani Gusti nggih tasih diperpanjang. Nggih. Matur nuwun. Perpanjang menapanipun. Kaya SIM, Kaya Mas. STNK karo SIM. Lah kula wingi nalika Pak Surati Sajito
Kotawati nek ngertos kula sami nangis pas saestu. Oh, nggih. Kawit iki saking kersaning Gusti Allah tesih merpanjang kula nggih matur nuwun. Nggih. Ijanipun gerah menapa ya, Pak? Nggih nek diceritake untuk Morgana Nggih boten sah diceritake. Tempoman ping 8 lho, Bu. Saestu. Halah kadek ya kek. Tangga teparen niku sami tuwe mboten. Matur nuwun Pak Yusuf. Nggih, Mbah. Iki kula kepareng badhe nyekar minangka ngengetaken dateng anak putu kula ing Botawati mriki. Aja nganti wani karo wong tuwa. Wah, pitutur luhur, Nduk. Ya pituture iki enten dongenge enthek-enthek mawon nggih. Nggih. Tintinge, Mas. Nggih enthek-enthek. Niki tesih tumbuk 6 nggih, Pak. Nun? 6. Nggih, dereng kelong. Nggih. Sampeyan iki nek guneman kok yo. Aja isih 6 ro kelong. Enggak, ana dongeng enthek-enthek semanten, Mbak. Ana dongeng enthek-enthek. Luar biasa. Piyai budaya. Iya. Si penunggul patenono. Kiming driji kena nggo pitutur. Panunggul apa tuh sane Apa to dosane penunggul kok kon mati? ngapunten niki suarane wong tuwek Nggih, Mbah. panganane kur gaplek karo tempe bosok suarane mboten apik Ingkang banten donganipun. Tempe bosok iki dedaya. Kene jangkrik kemeng mangan gaplek suarane gandrange rapol. nganti lali tekan ngendi, Bang? Ngungkul. Ngungkul isasom aja tindak kuwalat. Lah iya bener kan ndakmu lali sumbar dewasa. Nek jemeneng boten saged. Nek jemeneng ngadeg. Dindakku walat lah iya bener kandamu lali sumber dadi rasa.
isih nom-nom kula nyuwun le nabuh ning rasa mangke digrupake mon nggih suwuke nggih. Nggih. Anu nuwun kanca-kanca mangke digupake. Monggo nggih. Grupak. Oh, grupak nggih. Grupak kok. Niki mengke kula nggih matur kalih Mbah Wedok nek aku mah njaluk ngapura Mbah urung njaluk izin karo jenengan kula ngoten. Oh, mboten napa-napa. Lah wong lanang niku gagah kaya Baladewa nek sentak wong wedok nggih wedi lho, Pak. Wah. Lah nggih. Baladewa men bojone ming siji kok. Wong lanang niku gegat-gegot namor bature dhewe, sentak wong wedok ki clirut, saestu niku. Nggih, leres. Nika sing nyaron nika. Nika sangu pil jamu pitik nih. Ngantosan. Aja dindrakku welat. Lah iya bener kandamu. Lali sumberake. Mugi-mugi kraipun enggal dangan ya Pak nggih. Mugi-mugi enggal saras lestari pokokipun saged makarya malih. Matur nuwun. Pak sinten asmane? Pak Sarno. Oh, Mbak Sarno. Pak Sarno. Pak Sarno. Nggih. Mbak Sarno.